Kula numpak Cak Suro, Hmm. numpak montor muluk mriku lho. Nang Juanda. Wah, ngerti arek iki montor mbuluk nang Juanda. Kon tumpaki apane? Kula nggih biasane wong nek bareng ngoten niku lak lik bareng lik ngoten sih. Lho, Ah ngoten niku kula lik bareng. tumpaki gegere montor muluk ngono ta? Kok iso lik-lik Awale Cak Suro. kon kira gandol. Awale kula numpak Hmm. Awale kula numpak gegere Cak Suro. Terus kula dikongkon mudhun. Aja Hmm. numpak kono le. Terus mbok kira truk ngono ta, Terus montor muluk ana bake ngono ta? Iya. Kon kok Ah terus hmm. kula niku pas ya mumbul Cak Suro. Kon dijantung ini ta, mumbul iku digantung ini adik bom kok. Mumbul nggih mumbul kula pokoke sret ngoten niku. Wah, Cak Suro ketok bumi niku lho. Berarti ndasmu metu nang cendela ngono ya. Nggih, kula dadah-dadah wong omahe sampean lho ketok lho. Iku lak omahe Cak Suro lho. Cak Suro iku lapo kok kora-kora nang ngarepan omah iku. Hmm. Aku ngono. Rasamu banjiran ta, kok ora-ora nang ngarep omah kon niku. Kon aja meku wedel, Dok. Kon niku ngimpi ta kon niku. Kon nang Amerika basa apa? Wong kono iku dudu basa Jawa. Kon iki Kula ten tembel. Amerika. Ten Amerika niku basa Amerika Cak Suro. Sampean gak tau nang Amerika. Basa Amerika niku. Ya iya ya ya jelas dong nang Amerika basa Amerika. Mosok nang Amerika basa kewan deng. Kon lho, lunga nang poronge kesasar kok ambek sepedamu krek-krek iku. Ngomongmu aja melip-melip, Dok.